Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, saiki awake dhewe sinau teks cerita. Sebelum kita mulai untuk pembelajaran hari ini, kita berdoa terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula rabbi zidni ilma warzuqni fahma amin ya rabbal alamin. Bocah-bocah soli-soliha, ustadzan duwe tulodo teks cerita. Irah-irahane ngingu kucing anggora. Rungokno nggih, Rini saiki wis kelas telu. Saliyane sregep sekolah, dheweke uga sregep ngrewangi wong tuane. Nalika prei, Rini tansah ngrewangi ibune nyapu lan kora-kora. Kabeh penggawean mau dilakoni kanthi ati seneng tanpa ngersula. Mula ora mukul menawa bapak lan ibune asih banget marang dheweke. Rini seneng banget marang sakabeh jenis kewan ingon-ingon. Ing omahe dheweke duwe ingon-ingon kucing anggora. Rini asih banget marang kucing ingon-ingone mau. Saben dina kucinge dipakani lan seminggu pisan uga didusi. Kerangkenge uga mesti diresiki dhewe. Mula kucing anggorane katon sehat lan gemesake banget. Bocah-bocah, ustadzah saiki nerangne perangane cerita. Artinya bagian-bagian isi teks cerita. Sing nomor siji tema, artinya isi cerita. Sing nomor loro praga, artinya tokoh dalam cerita. Sing nomor telu latar panggonan, artinya latar tempat. Sing nomor papat latar waktu, artinya latar waktu. Sing nomor limo amanat, artinya pesan cerita. Bocah-bocah mau kan wis mirengake lan mirsani tulodo cerita saka ustadzah sing ira-irane ngingu kucing anggora. Lah sakniki dibahas perangane wacan lan katerangane nggih. Sing pertama tema, temae welas asih. Pragae Rini. Latar panggonan omahe Rini. Latar wektu saben dina. Amanat sing nomor siji, kita kudu sregep ngrewangi wong tuwa. Sing nomor loro, welas asih marang wong tuwa lan kewan. Matur nuwun bocah-bocah wis sinau bareng ustadzah dina iki. Sampun nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.